main sih. Santai nih ngomain. Lembur terus. Angel tenang tuturanmu. Angel. Kira nih Jogja ini. Aku jangan rotok deh. Wait, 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 wait.
mesti jenenge bensin ya, yang jero kan mesti pembakaran limo sing marane berus ya kerai terus aku kan. Iya. Biasanya yang ngono kuwi, Mas. Heeh. Sing ngene iki bayang kan kadang tak sisake nggo bukti to. Apa meneh sing urung tau digura. Terus mesti ngira. Lagi wae engko kan terus dibilas, dibilas gitu kan. Sekali.